Halo, salam budaya, salam rahayu. Kembali lagi ke channelnya Heru Nugroho Official. Ampun kesupen untuk subscribe, like, share, dan komennya di channelnya Heru Nugroho Official. Berikut saya akan nonton uniknya dari pewayangannya Ki Seno Nugroho. Gimana kok percakapan atau adegan pas Buto Sabrang itu ketemu sama diderekke sama Togog sama Bilung. Nah, ini adegan yang sangat menarik juga, bolo-bolo. Jadi keunikan Mas Seno ini bisa saut-sautan ya, saut-sautan antara Togog, tokoh Togog sama Bilung ini cepet banget. Kalau yang saya tahu, menurut saya Mas Seno ini mengadopsi dari pewayangannya Mbah Gito Wates. Gimana kok Mbah Gito Toyan. Nah, menika saut-sautane cepet banget dan sangat menginspiratif nggih, sangat menginspirasi bagi generasi dalang muda dan juga hiburan bagi para penggemarnya Ki Seno Nugroho dan juga salam taklim pulo untuk semua penggemarnya dari Mbah Gito Toyan itu ya. Terus terang Mas Seno juga ngefans sama Mbah Gito. Jadi ini saya akan mengulik sedikit cuplikan dari adegan Togog sama Bilung. Mari kita saksikan, monggo kita tonton bersama-sama nggih Pak Bu. Izin komentarnya, nanti kalau mau mengomentari di komentarnya Heru Nugroho Official. Mari kita tonton bersama-sama. Penasaran toh? Ayo tonton. Sekedap. Prabu Jaya Lengkara ngawisangganing para wadya bola pating bleber pating Loko Tirta mludakaning karatan. Sangkyaning prawadya bala mandekata lawan bindi kobar kurnang kulawan lawan mbok sur tambur posor tambur miang suling pepanden daludak miang gambira ing Togog wonten dawuh Bilung dalem bos tumenggung wonten timbalan ing kadhawuh Gok tak kandhani ya Gok nggih jebul nggonku sowan ngersaning Raden Janaka ana ing pendhapa ing Madukara iki mau jebul dadi bibiting pasulayan. Lho, anggere mbiyen. Kok dados bibiting pasulayan merganipun menapa, jalaranipun menapa, Gok? Budhalku saka negaring Plongowati iki nantrenan Nawala. Wondene Nawala iki mau kinen ngaturake marang Raden Janaka. Nawala wis ndak aturake. Jebul tanpa kanyana-nyana isining Nawala mau penglamar saka Sinuwun Prabu Jaya Murcita.
Wondene sing dilamar ya kuwi garwa Madukara Dewi Wara Sembadra. Nalika semana Raden Janaka sajake duka maca nawala ingkang daaturake. Tumuli wadul karo dulure tuwa ya kuwi Nalendra ing Mandura Prabu Baladewa. Nganti dadi geger ning madyaning pendopo ing kasatriyan Madukara, akeh-akeh nggonku matur marang ngersaning Raden Janaka ya Prabu Baladewa. Ning ora dadi penggalihe. Tumuli aku dipiloro, aku didupak saka pendopo ing Madukara. Kok wonten dawuh. Tinimbangane aku bali, iki mengko aku didukani dening Sinur Prabu Jayamurcita. Luwung tak ikhlasake nyawa aku tekaning pati ana ing kasatriyan Madukara. Lire sampeyan paring dawuh mekaten, dasaripun bakal tak rebut sarana peperangan para Sembadra. Nek ora diwenehake, Madukara tak gawe sungsang bawana bali. Piye, Lung? Awes do omongi wae. Aja nganti kowe ora ngomongi wong kowe iki batur pangembating catur. Kowe iki ponokawan pono iki cetha kawan ki wis ngarani. Hooh. Nek ana ratune tumindak sing ora prayoga kowe karo aku wajib ngemutake wadene dielingake kok ora gugu ya wis mangsa boronga. Nuwun sewu sing miloro sampeyan wau sinten? Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Ngendikaning Prabu Baladewa, dheweke pasang giri Patembaya. Patembayane, sapa sing cilik gedene sangguli kadedaning Baladewa, wenang boyong Wara Sembadra. Terus arep tak lakoni, Kok. Oh. Nuwun sewu. Sampeyan nampa penantange Prabu Baladewa niku nuwun sewu. Napa nyawa sampeyan pun rangkep pitu? Lho, rangkep pitu piye? Dheweke menungso, aku ya menungso. Dheweke nganake sayembara, aku ratu nek nganti aku ora iso nampa sayembaraning Prabu Baladewa. Aku isin, Kok. Nuwun sewu. Sampeyan pun tau tepung Baladewa napa dereng? Lagi iki aku tepung. Lah, urung tepung durung ngerti njaba jerone kok wani nampa penantanging Prabu Baladewa. Niki sampeyan malah ngrekoso uripe. Lho, kok ngrekoso sebabe? Sebabe sampeyan wantun nantang karo Prabu Baladewa. Sebab kula wis ngetutke ratu kaya sampeyan niku cacahe 1944. Niku kabeh Mati kabeh. mungsuh Prabu Baladewa. Nek sampeyan mati niku dadi 1945. Nalendra sing kula tutke mati dening Prabu Baladewa. Ning aku aja tok padhake ratu sing tok dereke biyen. Nuwun sewu. Nalendra sing kula tutke jaman semanten nggih nuwun sewu wewatakane Kaya sampeyan iku persis. ora nganggo Petung waton nampa penantange Prabu Baladewa. ora nganti Telung kedheping netra mati. almarhum. Lho, mboten guyon. Merga kula niku wis wareg Mangan gempalaning jagat, wis wareg mangan legiasi ning kahanan. arepa kula niku mapan Teng tanah sabrang, kula kalih kula niku wis padha ngerti kasektene wong tanah Jawa. luwe-luwe Prabu Baladewa niku ratu digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan pilih tanding boboting yuda duwe pusaka loro kudrat karo Wiradat. sing kudrat jenenge Kiai Nenggala, sing wiradat jenenge Kiai Alugara, niku tamake Gunung Jugruk, segara Asat, nek ming sampeyan ke Taman Alugara, tek nggon sirah mlethek sirahe, kurang-kurang bejane cepling matane. matane sapa Matamu kowe gulung karo juragan kok ngeyel e kandhan-kandhanane ra. niku kula wis bola-bali tur nuwun sewu biasane nek sampeyan mengsah Prabu Baladewa sing pasang Giri sayembara niku sing maju ora kok Prabu Baladewa, ning sak ngisore Prabu Baladewa, kayata Raden Setyaki, kayata Patih Surata, Patih Surata iki apa Patih Surata niku Patih Raden Janaka, niku arepa ra tau metu ning ya kondang ya digdaya sampeyan mungsuh Patih Surata iso menang sing metuke Setyaki. Setyaki sapa niku adine Baladewa, Senopati Ndarawati, satriya ing Garbaruci, kekasih Raden Setyaki, ya Singa Mulangjaya, ya Wresnewira,
Iya, Tambak Udang, Tambak Yuda. Tambak Yuda. Ngawur. Ya Bima. Kunring. Niku arep ketoke bocahe Cilik. ning ampuhe Kegila-gila. Setyaki niku nek sedina ora Njata siwong. sirahe. Mumet. Mula sampeyan mang nyedak rika. Nggo tamba mumet. Setyaki. Gok nun. Aku duwe pusaka sing iso tak ndelke. Napa? Iki jenenge siung pengapit. Iki siung pengapit. Iki nek tak watek nggo nyokot wong iso tekaning pati. Lah nek teng negara sampeyan niku pancen ya mandi. Nek teng mriki Ora ana apa-apane, Om. niku mboten wonten Napa-napane. nek mboten percaya. Mang jajal. Setyaki maju tak cokot mati. Lah wong sampeyan le nyokot wis Salah kok. lho kok salah piye? Nek teng tanah Jawa niku nek ajeng nyokot Damoni sik. Mengke ndak mlonyo. Candak damoni cokot terus diloloi lombok. kaya apa wombongku ngono. Lho ngoten niku lho, mula sampeyan kudu Ngati-ati. nek sampeyan iso ngalahke Setyaki, kakangne Setyaki ora trima ya kuwi Prabu Kresna, Prabu Kresna iki sapa? Niku adine Baladewa. ratune Ora tau gelem gelut nek wis nesu gilani duwe pusaka pamunahing satru sekti jenenge Senjata Cakra. niku wujude kaya Gir ning landhep. mubeng. Monggo niku sarana Cipta orang dadak nganggo dilepaske nganggo Gendhewa Prabu Kresna ming batin. Cakra kaya ana ratu kok nglelengi rajamak tugelen gulune. Cakra metu saka Kancing gelung nyuwara. Wuk. sampeyan diuwuk-uwuk tugel guru sampeyan. Senjata cakra niku Senjata Cakra niku mula ampun sembrono. nek ajeng pun boyong wara Sembadra nuwun sewu tur kula petung-petung Prabu Jayamurcita niku Wong kurang gawean. jagat niku digelar Ora ming sak godhong kelor. Gusti niku nyipta menungsa Lanang wedok wis dijodhok-jodhokke. wong wadon teng donya niki Ya akeh banget. mengkari Milih nek pancen Prabu Jayamurcita niku wong sing isih legan golek ya sing isih legan. ora kok ganggu karo bojone. Wong niku jenenge angrong prasanaan. Niku jenengane Ganggu karo bojone Raden Janaka. lah niku mengke nek Raden Janaka Nesu tenan. wah saya ngedap-edapi, saya medeni. Raden Janaka niku Lelaning jagat lancuring bawana. kabeh dewa dadi Maratuwane anake tautate dipek Janaka. wah Dewa kayangan anake dipek Janaka kabeh. nggih Nggih. ora kaya sampeyan Gaya bakul mie ayam ora kecekel-cekel. Oh, Janaka niku ora. Gleleng nek Janaka niku kabeh widodari tautate dadi bojone Janaka nalika Janaka dadi ratu teng kayangan Jendruk Prabu Ki Kaliti. Niku dadi ratu teng Sela Kandawaru Binangun menang garwa widodari seketi kurang sawiji. mula widodari janjane kabeh nika Tilase Janaka kabeh. mongko Ya anak-anak kabeh. wah edian wah menungso kok baguse iso ngukuk widodari lho niku Janaka tur dasare dadi Langing jagat lancuring bawana. Kraman kayangan niku pinten-pinten kraman sing ajeng jongkeng kawibawaning Wang Pikulun. Bathara Guru Jagone Janaka mesti mati kabeh. menapa mboten Ampuh. duwe pusaka sing bedore kaya pucuking manuk, Kyai Arda Dedali, duwe jemparing sing murup kaya geni, Kyai Brahma Warastra, duwe keris sing ampuhe kegila-gila, Kyai Pulanggeni. Lho, duwe pusaka sing diuncalke mumbul tibane kaya udan jemparing laring menyura. Lho, modar ora? Sampeyan duwe tumbak siji wae, niyeng. Dirongsokke wae ora payu, glelenge ora jamak.
Niku. Pun sampean malah cilaka. Gok, Nun. Gugu omonganmu ora bakal rampung perkarane. Kebarengipun krit lampit wadyabala sing tak gawa kabeh kudu nyekel gegaman. Madukara biyuhi batang sayuta. Sapa sing kepalangi? Rawi-rawi rantes malah-malah bakal tak putung. Nadyan Raden Janaka ora ngaparengake para sembata tak boyong marang negara ing Plongkowati sepira bangane Raden Janaka. Wah nggih pun nek pun nekat kaya ngoten ya wis Long. Ha iya. Kandhane ya wis ora nggugu ya wis. Wis telpona. Telepon sapa? Telpona rumah sakit kok. Ngopo? Pesen ambulan sisan. Lho, nggo ngopo? Nggo ngusung kowe kuwi. Kok nggo ngapa ora? Ya aja ora. Tumenggung wonten timbalan. Ketapne para wadyabala yen pancen bondo kalani kekuwatane wong Madura. Madura ora kok trajange dhewe. Ngestakaken dawuh siru. Nah niku sekelumit cuplikan video tentang nopo ya, tentang apa uniknya togok sangambilungnya Mas Eno nih. Nggih, matur sembah nuwun para kakang yang sampun nonton bareng. Dan memang menurut saya keunikannya ada di tadi di video togok sangambilung yang kebetulan ya wis tak omongi dari ngarep itu bahwa Mas Eno itu mengadopsi dagelannya dari Mbah Gito Toyan. Nah, nggih, pokoknya sedaya bolo-bolo ya bolo-bolo Kisina Nugroho dan Mas Gading niki nggih tinggu sekedar napa nggih, sekedar mengulik dari uniknya dari pewayangannya Mas Eno yang lucu. Togok sangambilung itu lucu ya. Oke, ya wes Mas. Oke, salam budaya, salam rahayu. Terima kasih sudah menonton di channelnya Heru Nugro Official. Jangan lupa subscribe, komen, share, dan share. Subscribe, komen, like, share. Nah, ngeten nggih. Matur nuwun, salam budaya, salam rahayu. Sugeng punapa kemawon, sugeng apa wae lah. Sugeng sehat, sugeng rahayu. Oke, salam rahayu. Matur sembah nuwun.